Videotron nggone dhewe liyane mung wayang gamelan sing teku. Elok tenan apa-apa ra gawe irit to, Nduk. Zaman Pak Deglek. Iya. Mangane aku karo Niken wis wong ya padha wetone ya padha. Kok pinaringan asma sinten? Nggih. Incis. Tahun saya benar salah paham ya. Panjang umur sehat selalu. Anu, iki jenenge kulit maghrib. Raden Ayu Sri. Wah, Sri bobok itu kan. Bu Sri. Lalu nak tahu. Lalu nak tahu. Asma, Sandi asmane Niken. Dimas Niken Salindri nggih. Ingkang ngarang lirikipun cakepanipun Pak Cahyo kalian Ibu. Oh. Kalau buat to ya? Sak menika sedayanipun sami guyub rupen nggih.
buat Mayangkara ikan saling berikut. Nah, larang seyondo iya. Sadurunge aku matur akeh-akeh no, iki enek berita sing luwih penting sing kudu tak dhisikne. Oh ngono. Niki nyuwun sewu, niki kula angsal WhatsApp saking panitia. Nuwun sewu ingkang kagungan putra menika sing anake ilang. Delok wayange nganti kelangan anak yo lagi iki lho yo. Lah piye to no? Ramene kaya ngene. Ya. Atas nama Rizky, umur 9 tahun, jenis kelamin laki-laki, alamat Manis Renggo, Kolaman. Menika larene ngagem baju hijau. Namane orang tua nggih menika Pak No. Jenenge sapa? Pak No. Ciri-cirine bocahe lemu ireng. Lah kok dikowe yo kaya. Gemuk hitam, rambut lurus pendek, bersama 2 orang teman laki-laki bernama Gufron dan perempuan Rasa. Waduh. Nah ini 2 lawan 1 ini. Ditunggu orang tuanya di posko panitia. Mohon perhatian atas nama Dek Rizky, umur 9 tahun, jenis kelamin laki-laki, rumah Manis Renggo, anake Pak No.
ndang mantuk kendang nemoni bapak ibuke ning pos ya Mak. Iya. Sampun kula aturke mugi-mugi bocah ndang balik. Ngono ya iya. Ngaturke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Nduk. Waalaikumsalam. Anakku sing setinik-tinik sedoblong-doblong niken. Dawuh apa Mama Wiwit? Dengaren kok ora kan nganggo ayah. Ayahmu cek masang panggung, Nduk. Oh iya. Bengi ngaturke puji syukur ana ngarsane Gusti ya, Nak. Awake dhewe iso katimbalan uga ngregengke parjan ingkang agung iki. Pesta yang sangat luar biasa. Oh iya. Awake dhewe jan kaya kuwayan tenan, Nduk. Sababe wong dina iki acarane spektakuler ya kuwi mengeti ambal warsa utawa ulang tahun dimuniken. Oh ngono. Kaping pira ya? Kaping 18 tahun. Matur nembang nuwun kagem Bapak Soleh Mangku Praja kaliyan Mama Wiwit Arumbia. Arumita naya matur nuwun awake dhewe wis pinercaya kanggo lelipur kanggo mriyake adicara ing wengi iki ya Nok. Ngono. Bombong lan senengku tanpa upama ya Nok. Dina iki jan kaya mimpi tenan. Ya seneng, ya sedih rasane atiku, Nduk. Sababe apa ya? Senengku suatu penghargaan aku iso ndereke duwe niken iso kepilih dadi dalang ulang tahun bengi. Oh iya. Jane umpama ngundang dalang-dalang Solo, Jawa Tengah wong tak kandhani to, Nduk. Pak Kangko, Pak Cahyo, Pak Purbo, apa Mas Bayu kon mayang mosok aku. Banjur lek jawab enak piye? Sok mantenanku wae. Lah kowe aku genti sing rewang kok. Ora dadi boyo pangapa ya yo. Bakune aku go isaku yo ndongakne tok kok, Nduk. Arep ngowahi apa wong bocah iki yo kabeh wis duwe. Aku karo dhek iki malah sugih dhek lho. Biasane ulang tahun iki diwehi roti hadiah ning bengi iki. Tepuk tangan yang meriah buat Niken Salindri ulang tahun yang ke-18. Nanggap wayang disindeni dhewe, panggung gone dhewe, terus lighting gone dhewe, videotron gone dhewe, liyane mung wayang gamelan sing tekku. Lah ya panggunge elok-elok. Iki sing jenenge pertunjukan spektakuler. Bayangno, apa enek gelare panggung wayang sing sakmene wegahe. Coba to, delengen panggunge rejek iki sing terbaru. Iki yen ora kleru miline wesi ya to, ukurane wesi. Kuwi ukurane ora mung miline wis meter. Kandele yen ora kleru iki 10 meter musuh 12 no. Oh ngono. Iki ya panggunge Mayangkara, lightinge Mayangkara, videotrone Mayangkara Niken Salindri. Oh ngono. Jan elok tenan apa-apa ora gade irit to, Nduk. Layak kok ngundang dalang kok sampeyan ora dadi baya pangapa nek didongake muga-muga adikku wedok Niken Salindri dadi bocah sing salehah bekti karo tiyang sepuhipun pinaringan kesehatan rezeki lancar terus tebih bilahi selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Esa ya no. Karire wis melejit ya mak wis nalika sing awake ora sakmene Nduk. Biyen iki bocah metungkel. Jan metungkel tur ileng ora duwe gulu. Saiki wis duwe gulu, lek mlaku saiki ndangak.
Biyen awak karo guru iki dadi siji anggere ditelung mengo sak awake. Ning saiki wis elok tenan ya. Sapa sing ora kenal karo Niken Salindri Sawangen, Nduk? Ulang tahun sing rawuhi akeh kaya ngene. Penggemar-penggemare saka manca daerah padha nglumpuk. Pangarsa praja, Mbah Lurah, Pak RT, Pak RW sami lenggah pinarak padha ndongake Niken Salindri. Coba bayangno. Lah iya. Ngene iki padha karo bersih desa ya, Mak. Wah, ngalang-alangi bersih desa. Lah desa nanggap apa nunut nggone Niken. Buatan Mbak Lurah gojek ngono. Ampun juga lho Mbak Lurah. Nadyanto bener yo ora yo. Kabeh guyane. Iki kabeh padha ndongake karo adimu wedok Niken Salindri. Wis aku ora iso ngomong apa-apa. Ora iso ngomong apa-apa tegese arep tak subya-subya, arep tak sanjung-sanjung jenenge Niken Salindri wis mumpul dhuwur. Ayo. Neng aku meling karo adikku siji ya Niken Salindri ya aku wedok. Semakin pohon itu tinggi semakin banyak dan berat goncangan anginnya. Tak jaluk Niken Salindri tetep dadi Niken Salindri sing biyen, sing santun, sing bekti, sing apik karo sapa wae, ora kena beda-bedake, ora kena bancinde-banciladan. Ngono. Sakala mangsa ning panggung ngono aku karo Niken digrawuki, dikaploki ning atase kaya sego jangan kowe nesu ora, Nduk. Aku belas ora nesu. Sebabe apa? Siji dibayar, loro jenenge wong momong ya ta. Iki akeh netizen sing gaene komplain, sing gaene Niken ora duwe dur, Niken ora duwe ngene. Niken kuwi nek ning panggung guyonane ya ngono kuwi, Nduk, karo awake dhewe ngono. Ibarate aku ngomong bocah. Bocah kuwi dimong saka mangsa nyakar, saka mangsa ngapuk, saka mangsa nguyuhi raine barang. Paripasane heeh. Wong ngomong kan ya ngono to, Nduk. Oh iya. Ngomong ndunang. Ngono kuwi kok dikira Bambang karo Niken grangsang. Ya enak sing ngono kuwi. Mbok cekak glegek aku ora duwe pikiran sing rena-rena karo Niken. Oh ngono. Lho, tenang kuwi, Nduk. Aku ki tau lho mangku Niken kok Bojonegoro sampai Kediri. Tenan mergo dhek iki mau numpak mobile. Geleme numpak elep kok. Ngono ya ya. Aku ora duwe rasa apa-apa kejaba mung rasa tresna lan welas asih, Nok. Ngono. Iya. Aku mbiyen yo ngetutne pake iki usune kok. Dadi apa lho piye to? Kowe yo muridé tutuk. Lah apa ketibane? Zaman Pak Deglek. Iya. Mangane aku karo Niken wis wong yo padha wetone yo padha. Wetone padha. Mulane aku seneng angger Niken weton-weton aku mesti mara main nunut Pak Soleh. Bintang ragat. Heeh. Ya nduk rasa kakean ngomong mergo iki bintang tamune akeh banget. Ya. Iki ngenake sinden sitok-sitok apa ora? Ya ya no. Ya ya. Tak kenal Makata. Tahu tak kampleng ora. Nggih, dipun tepangaken menika sinden wonten sisih tengen kula. Biasa mikir, biasa mikir. Nuwun sewu, Jeng. Menika pinaringan asma sinten? Nggih. Oh, iya. Sapa ngendi, Mak? Australia. Berarti kanguru tutu. Bisa kanguru nggih. Pinaringan asma ayo buat izurna. Oh, iki ta sing jenenge Niken. Ya ampun, tepuk tangan Bapak Ibu ya. Kok lagero iki ngondok aku iki? Lagero iki. Inci.
bocah iki gendeng kok. Lah wong sing dibayar kene kok malah oh alah ndon ya. Wes pokok selamat ulang tahun sih. Ben ora salah paham ya. Panjang umur sehat selalu. Ini kok hitam. Anu, iki jenenge kulit Madrid. Hitam kan manis ana. Saman biyen kulite ya kaya aku ngene iki. Bisa. Fotone enek aku duwe ya. Tak penting ning gone kono wis dijutron wis. Kita malam hari ini kita harus hormat sama Bapak Dayangan. Sindino. Ayo. Nggih. Matur nuwun Mbak Niken Salindri ya jan ayu. Sisihipun wonten tak kenal langsung ya. Wonten Mbak Hani Kusuma. Incis. Terus wonten Mbak Afi. Nah, wonten Mbak Putri Lope-Lope. Wonten Mbak Tosi. Yosi. Nah, sebelah mriki kang kula sebut wau waranggana saking Mayangkara Niken Salindri. Sing tiga nika wonten Latifi. Mbak Latifah. Mbak Latifah Bumei kalian Nyai Raden Ayu Sri. Wah, Sri bobok itu kan. Bu Sri. Menika pasindenipun Mayangkara original. Sami-sami Mayangkara ning bersatu padu untuk memajukan nama Mayangkara dan juga Niken Salindri. Tepuk tangan buat mereka berdua. Ya, jambah semsinden samene kan sing murup gedungane men gone Latifi tok. Ya, ngaturke tetembangan ya no. Iya. Iki isih urung ana pamundutan. Iya. Tak nyoba suarane sing ulang tahun dhisik. Iya. Iki sing dinteni Kit Bado Ngasar. Iya. Ya Nduk, sugeng dalu nok cahayu. Sugeng dalu nok cahayu. Melek. Sugeng dalu cahayu. Jenengan kemujeng napa? Napa? Ani napa? Itu kan lepas. Heeh. Muni seribu ya. Tua pun ngono. Yen aja mbok pateni sing ulang tahun. Iya. Ya. Iya, mboten juga. Ya. Ngatur tetembangan ya, Nak. Sing klasik-klasik dhisik. Wis apa kono manut mergo incis monggo. Kangen karo suarane sampeyan sing klasik, Nak. Lho iya. Kaya ngopo? Ya. Kaya ngopo? Suwi ora metune ngelep ya. Monggo, bawa napa Nduk Cahayu? Pelok. Oke. Bawa pelok ora bawa kendang. Suara melok. Sandi asmane Niken. Dimas Niken Salindri nggih. Ingkang ngarang lirikipun catetanipun Pak Cahyo kalian Ibu. Oh ngenten, nggih. Matur nembang nuwun Pak Cahyo kalian Bugasi sampun maringi bebungah nggih menika pangkur sapa? Sandi Asmon. Ya. Monggo.
saking doho niku saking Kediri. Nggih. Kudu kawiyakan. Baik. Sawi Suarane 14 apa no? Impenku bocah sampeyan simpi. Monggo impenku dalan ikan salindri. Lah, semoga. Serap tenang. Yuk. Senggak bareng Bapak Ibu. Tak diajak nang. Kalau apa tuh kan ya? Sakmenika sedayanipun sami guyub rupen nggih. Injis, mergo ditanggapne wayang ya ta? Injis. Kula nggih matur sembah nuwun kagem Bapak RT, Pak Lurah, Bapak-bapak tamu, Bapak RT, Pak Yo, Bu. Wong aku ora tau ditimbali ora lho. warga-warga masyarakat ingkang dateng perumahan Gede Rejo Mulyo sami guyub rukun terus nyenengke seduluran pas seduluran ini lho Mas Bambang kula ingkang remen sanget sakmenika ditanggapke niku sami-sami seneng sami-sami bungae mboten enten sing tukar kadu mboten enten sing istilahnya napa kados Terasa-terasaan. Iya, nggih. Nggih. Iya, betul. Nggih, lagi kula wong sampeyan tawuran geger biar. Terima kasih buat semuanya. Nggih. Bapak matur sembahun ya, Pak. Nggih. Ya, picis. Aja. Oh.
kicau mania. Monggo. Orang ngantuk ya nak, incis. Bapak Ibu, sawangi diatur senggak bendino. Ya dong. Suarane diwet-wet ya nak, dijaga kesehatane. Mergo akeh sing ngersake sampean ya kuwi lumantar ketembangan lho ya. Nduk anakku limbuk bocah ayu. Iya ya. Bengi iki awake dhewe ora ijen. Ngono. Bengi anggone ulang tahun niken Salindriyan ke-18 kuwi uga nimbali bintang tamu no. Bintang tamu sapa yo? Pelawak kondang. Oh iya. Pelawak kondang ya kowe panjenengane senior awake dhewe ya no. Oh iya. Monggo kula aturi munggah wonten ing pepanggungan Duojo Mas Jo Klitik kalian Mas Jo Kuduk dadekno lagune mikir rada ndek. Ah, lumayan.